Selamat malam Lur. Berjumpa lagi nih Lur. Ini rombongan truk Wahana Pasar Malam baru sampai di lokasi tempat baru ya Lur. Ada beberapa truk. Ini truk pertama muat Wahana kora-kora, ini biang lala. Dan ini truk muat Wahana biang lala lagi. Memasuki lapangan desa Karangbener, Kecamatan Bae, Kabupaten Kudus. Ini ya Lur. Ini lho gang piro iku lho, pokoke gapung lagi. Nah, ini iki lho. Nah, itu wahana apa iki? Komedi putar, kuda putar. Tong setan. Wah, lengkap pokoknya iki wahanane ya lho. Nah, sudah memasuki lapangan pokoknya iki. Sebagian udah yang masuk. Nah, langsung mandek. Nah, ini iki lho suasanane lho. Iki lapangan Karangbener. Wis akeh tekone iki. Ngantuk. Kata-kata hari ini lembur ya lur. Akeh lur pirang truk iki. Pirang truk iki Mas? 17 jare. Nah, 17 truk lur wis do teko iki, teko kabeh. Selamat nih. Akan menghibur warga desa Karangbener. Nah, ini tempatnya gang Rolas desa Karangbener. Awas. Ini dia loh, oke loh. Pokoknya langsung jom lebu gitu. Nah, ini gitu. Pitu truk wis meh mlebu iki kari loro iki ya lur. Nah, langsung parkir iki. Suasana hari apa iki Senin? Selasa. Malam Rebu tanggal piro iki lur? Loro iki meh tanggal 3 iki lur, soalnya wis tengah wengi ya lur. Ra ketok iki ya. Manane wis jejer-jejer kabeh iki. Wah, peteng aja lho, wis parkir jejer-jejer 17 truk. Langsung parkir terus dibongkar. Besok dimuat. Apa? Ditoto lho. Ini iki lho. Peteng lho. Nah, iki lho. Wahanane wis teko kabeh iki. Iki dek sore iki pindahan teko lapangan desa Termulus. Nah, ini lho. Nah, beginilah suasana kedatangan truk Wahana Pasar Malam iki. Kalau Gang Rolas. Desa Karangbener. Nah, iki lho, masuk iki lokasine ngene iki sing biasane ana ketoprak iki lho. Ana bali desane iki lho. Nah, iki Mas Peong iki keri iki. Nah, wis tok kabeh iki. Para kru tim Pasar Malam dengan selamat. Ya, begitulah suasana pada malam kali ini lho. Videonya nyegat truk Wahana Pasar Malam ya lur. Dari saya, jangan lupa diramaikan. Bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.